saklar pandem mencar om tata sing ratri gumanti rahina soroting yang pratonggopati ya sang surya ya sang bagaskara angu-angu aning gediting cakrawala dilwiyadi madangi bawana senajan to kaling-kalingan mega kalawan gunung-gunung parandene cahyane sumamburat ngantos dumugi Pedhukuhan Sidi Giri Purwa Giri Mulya Kulon Progo hanuju risajuga wonten wismanipun Bapak Walyanto Ibu Rumyati ingkang kepareng galangan siang punika netepi darmaning sepuh Ampiwaha Siwi Mahargya Suta injih Mas Ayu Aryan Nur Hidayah dasar temanten putri ruruh pasmone tajem polatane lelewane katon hampir langone arek maca nyekar bagong mestaka sedeng hamaisan grondong grungih jonggo hanglung gadung wis kepareng lenggah satata wonten ing dampar ingkang pinanci ya sasana wiwaha ing samangki nyuwun kapanggihaken jroning carita suhrep kang data pitana datan ana sebawane rononan datan ana bah samirana datan lumampah kaperbawan dening wijilnya temanten putri pindha cantuka munya balung-balan wonten ing saklebeting warih kadya asung panyengkuyung dhateng dauping risang temanten kekalih ing kono sigra tanggap ing sasmita sang juru Sumbaga wis kepareng samekta wonten ing sasana ingkang piranci sigra lumaksana sang juru pangembaning Puspitadi Sekar Kembar Mayang Kembar Mayang wujud wit kalpataru Haskar Widaya Ndaru pan kiblat papat agodhong mega rumembe kayune purwa sejati pan kiblat papat agodhong rumembe pradapa kekuwung kembang lintang salaganing langit woh surya lan candra asrat embun lan udan apucuk angkasa bung pratiwi oyot bayu bajra pinersaya mringyang sukma pinangka wreksa kelanggenganing tresna mugia dyadya sarana guyub rukun denya bebrayan temanten saringgit Kembar Mayang minangka syarat sarana sinandi dauping kenya lan jejaka mugi mahanati temruning wahyu kanugrahan tumanduk dhateng sang sirat maka temanten kalih anggenipun lelomban wonten ing madyaning gesang bebrayan agung dumugi sasana ingkang pinanci sigra kapapakaken wonten ing papan pinanci injih wonten ing sak kiwa tengenipun dampar rinengga nalika semana wis kepareng jengkar saking sasana lenggah Mas Ayu Aryan Nur Hidayah arsa nyuwun kapanggihaken dhateng ingkang garwa injih Sang Bagus Elias Pratama Putra lenunan dender lumaksana wonten ing sasana panggih sapecak mangu satindak kendel dender lumaksana ing sakmangki arsa nindakaken balangan gantal temanten putri hangasta gantal sinebat gondang tutur mugi tansah pikantuk tuturipun ingkang garwa lan temanten kakung hangasta gondang kasih
mugi tansah kinasian dening ingkang garwa sigra nindakaken balangan gantal amung sakepelasing netra temanten kekalih samya abebalangan gantal. Wujud gantal dumadi saking sedah ingkang kliniting tilangsulan lawe wenang sarta pinilih suruh ingkang hamat temu rasa kang ateges tansah hamesing kawruh tumuju dhateng gambwing penggalih kang bakal tinemu ing sakjroning raos. Tinanelan tinangsulan lawe menang kang teges wis tinangsulan ing akrami kang asipat suci. Sigra tumungkul hamari kalori sang temanten putri sak sampunipun ngaturaken sungkem dhateng ingkang garwa. Tumapak padaning kakung mungguing tigan ponang tiga antiga sigra tinapak ing padha pecah saknalika kinarya syarat sarana panyuwunan pring Gusti ingkang Maha Agung mugi enggal pikantuk talining brayat pikantuk momongan tuwuh tumangker tedhak turun putra wayah anglajengaken sejarah silsilaing kulawarga tigan wis tinapak ing padha pecah sigra hangkran padha ambejik samparanipun ingkang garwa pangajab hangi cali salwiring Sukerta mungguing samparan laju lumampah mujudaken gegayuhan mugi krenteking ati latilan pakarti tinuntin marang budi utawi kawruh kang utama pindaning sekar setaman kang wis wer kalawan banyu kang kinarya hambijik samparanipun ingkang garwa paripurna kepareng jinawat astane dening Kang Kakung kekalih nulya jumeneng uba rampe linorot tandha paripurna upacara wiji dadi saha ranupada junjung derajat kang ateges minangka tetunggiling keluarga jejaring Kakung kedah saged njunjung harkat lan martabatipun ingkang garwa. Ing sapakus kepareng paripurna separeng sigra melampah pradaksina temanten putri arsa tumuju wonten sakiringipun temanten Kakung hangu bengi wonten ing sakwingkingipun temanten Kakung anut lampahing pandom jam. Wis kepareng paripurna arsa sinenggepan sindur wonten ing pamidangan kanan lan kiringipun temanten Kakung lan putri. Sindur kang awarni seta kalawan rekta abrit pralambanging wiji saking bapak seta pralambanging wiji saking ibu wis kepareng sinenggepan sindur arsa tumuju wonten ing dampar rinengga kekalihnya arsa jumangkah dhateng sasana mulya ya sasana rinengga lah punika ancasing gesang temanten sarimbit kang bakal tumuju dhateng gesang kang bagya lan mulya kang pindha ginambaraken biaring sasana mulya kang edi endah amilangoni. Lampun pelo ing sekar maneka warna ingkang hangrenggani sekar ya sedyaning karep kang bakal den gayuh warna putih lambang kaluhuran
warna kuning lambang kamulyan, warna abang lambang kabagyan, lamun tok ijo lambang kesabaran. Lah punika ta warnanira Nimas Ayu Riyanur Hidayah kelana Bagus Ilyas Pratama Putra. Dasar temanten kakung wis sembada indriya tan mingkuh saliwering kewuh yen ta tamtama prawira jayeng plalugon tatak tangguh tanggon tanggung jawab prapten ngendhon. Senajan lamun katingal kanthi kasat mitra mung temapaking padha nggih pampah ananging kalamun diwulu kanthi weninging ati temanten sarimbit nitih kreta kencana kang sineret trungga catur netra cacahe ya warna abang ireng kuning kelawan putih kang ateges bilih manungsa gesang agadhe sekawan hawa nepsu ya alwamah mutmainah supiyah dalasan amarah. Wis kepareng dumugi papan ingkang tuju arsa nindakaken adicara bobot timbang satraju katresnanipun ingkang bapak tumantuk dhateng ingkang putra kekalih wis padha bobot timbange timbang katresnane timbang kamulyane mboten badhe benten-bentenaken pundri ingkang putra piyambak lan putri ingkang putra mantu. Arsa tumuju piyambakipun Bapak Walianto hangat jenenge sang temanten kekalih arsa nglenggahaken temanten kekalih wonten ing dampar rinengga sepisan kanggo selawase gesang pangajap mugi mahanani tuwuring kanugrahan tumantuk dhateng putra temanten kekalih. Wis kepareng purna arsa kaadanan tata upacara kacar kucur apa tata tataning kacar kucur yen kang tebih gadya sedulur kacang kawak dele kawak jagung kawak boter kawak mbiyen sing cedhak saiki sangsaya semanah. Temanten kakung wis kepareng hangasta kampil wujudipun wiji piniji bobit kang bobot winih pinilih wis wer kalawan empon-empon redana receh sekar staman ya kang kinarya gegambaranipun risang temanten kakung wajibing kakung kedah saged njunjung tawihuna kaya ingkang garwa. Wis kepareng tinampi dening Sang Ahayu datan weten ingkang jujur mugi samangke dados wanodya ingkang gemi nestiti surti kalawan ngati-ati arsa jumeneng marepeki dening ingkang ibu hanetepaken punang tampa kaya ya sinebat kacar kucur senatan pepuji dening ingkang ibu mugi putra kekalih tansah pinaringan kacekapan ing panggesangan syukur bagi pisau lumeber mring sanak sedulur lan tangga tepalik swarga sahendap pepadanipun ingkang ibu
Niat langgening kelanggan aklar pandang mencar paripurna segera kundur wonten ing sasana sekawit. Wastinata kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga arsa nindakaken dhahar walimah. Dhahar walimah, dhahar manjing wonten ing sanubari, walimah pangandikan, pangajap mugi tansah asih suyut dhateng ingkang kakung. Wujudipun sekul punar pindang antep kalawan tigan dadar. Kekalihnya wis mantep ing nala pinasti dadi jatuh pramane arsa anetepi jejering wajib ingkang gesang mangun balewisma. Tigan saka tembung lair tumangkar kelawan tumekaning pesti lan judu. Dadar mugi wis tumeking pendadaraning agesang krisang temanten kekalih. Kapungkasan kanthi ngunjuk tirta wening Purwitasari. Tirta lambanging gesang lan panggesangan kawruh lan ngelmu. Pangajap kanthi kawruh lan ngelmu temanten kekalih bisa nepaki gesang kang tembene bakal Allah kabagyan tuwin kamulyan. Sanes keraning kandha miwah Sulahbawa arsa kapenggalih kanthi weninging nala temah ing tembe boten badhe wonten ingkang swaling karsa. Kepareng paripurna saderengipun samantihat sedherek lajengaken pangabekten kepareng badhe katindakaken papak bisan sutresna kunjuk dumateng ingkang kamangga gati semoga suwun jumeneng dupi hamapak rawuhipun kateng bisan sutresna ingkang sampun kepareng rawuh semoga kanthi kebak tanceping rasa bombong sepingah hanampi rawuhipun kadang pisan sutresna kanthi jawat asta purna kepareng arsa lenggah wonten ing dampar ingkang pinanci. Cinokot agemanipun Canela linorot agemanipun duwung ing samangkersa nindakaken pangabekten. Palugon lakuning lekas kita linuting kidung kadung kader ngamomong amomong manah rahayu
wangsul ambaripun arsa sungkem wonten ngarsanipun Bapak Waliyanto saha Ibu. Bapak Ibu punden ngaturaken pangabekti nyuwun puji uga donga nambut silaning akrami arsa marang suwan matersanipun Bapak Tardi saha Ibu. Marang ger aja nangis tan prayoga yen katulung bedhe sira satata netepi darmaning urip muga Gusti maringi nugraha sretinon langening pamyat busana maneka warna rengging kencana retna pandira layuku mitir simrang panjresing maruta sirna kumaraning liyat mampian kumlebeting jodho
waca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan karahayon miwah kabagas warasan mugi tansah lumintu-lumintir wonten ing jiwaning gandika sagung pratamu waratin sagung dumadi raharja niskara. Allahumma amin. Puji panglebana kunjuk dumateng zat ingkang hamurba misesa inggih Allah Subhanahu wa taala karana sih wilasa miwah barokah ingkang sampun kaparingaken dhateng panjenengan kula engga wonten kalenggan siang punika panjenengan kula tasih kepareng nyawiji pinanggih wonten ing wismanipun tiyang asepuh kula inggih piyadipun Bapak Waliyanto Ibu Rumiati sedaya tansah manggih karahayon tinebih saking sampikala. Kinarya purwakan ingkang dicara sumangga kula dherekaken nyuwun wonten sedalem Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Wagung ingkang rasuk kapitadosan Islam kula dherekaken kanthi mawasan basmalah kula dherekaken semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi mahanani rancak runtut saliwing gati wiwahan prasaja wonten ing kalenggan siang punika sawus nyoka sanggit. Kepareng wekdal samangke ingkang mangku gati arsa marak ngabiyantara sami. Kinten ngaturaken wudaring ganta baparing sedya wigatos sing gati wonten ing kalenggan siang punika. Wekdal samangke arsa nyuwun gungan dumateng piyadipun Bapak Dukuh Petukuhan Sidi inggih panjenenganipun Bapak Jarot Eko Santoso kinarya raga sinambating atur saking Kang Hamengkugati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga langkung rumiyin sedaya kula dherekaken tansah ngunjukaken ras puji dalah syukur kunjuk Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken sedaya nikmat lan rahmatipun kunjuk panjenengan sami lan kula ing satemah wonten ing ari kalenggahan siang punika kula lan panjenengan taksih dipun paringi kesempatan saged sareng-sareng silaturahmi lenggah wonten ing papan menika kanthi sedaya manggih rahayu wilujeng insyaallah tebih saking rubeda setunggal punapa. Mboten supe sholawat dan salam kita tansah kunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang saestu berkah syafaatipun tansah kita antu-antu minat dunia hadal akhirah. Allahumma amin. Sagung lenggah ingkang kula hormati atur ingkang angka sepisan. Sinaosa sampun kepara randhat awit rawuhipun para lenggah sedaya kula ngaturaken pambagi harja sugeng rawuh lan wilujeng siang. Kinen ngaturaken sangat agung matur nuwun awit rawuhipun panjenengan sami saestu kula tiyang sak keluarga tansah mawantu-wantu pandurung donga saha pamujinipun anggenipun kula tiyang sak keluarga Pak Walyanto Ibu Rumiati wonten ing ari kalenggahan siang punika keparang netepi darmaning sepuh nikahaken putrinipun inggih menika Mbak Ria Nur Hidayah ingkang jinatukrama kaliyan putra kakungipun saking Bapak Tardi Ibu Tri Mulyani ingkang mijil saking Gemulong Sragen. Wondene upacara ijab saha kabul sampun saged kalampah kanthi satataning agami saha nagari. Rikala wau enjing kirang langkung tabuh sedasa dipun sekseni sedaya keluarga sanak kadang Magersari. Alhamdulillah sedaya proses upacara ijab saha kabul tansah manggiya lancar tebih saking rupida setunggal punapa. Mawantu-wantu kasuwun panjurung donga pangestunipun mugi-mugi ijab saha kabulipun para putra kekalih sakala wau Allah netepaken minangka nikah ingkang tansah mbekta barokah ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra putri ingkang sholih lan sholihah. Ingkang salajengipun saestu pahargyan wonten ing ari kalenggahan siang menika saged kalampah
awit sedaya pambiyantunipun sanak kadang Magersari maliginipun warga masyarakat Pedukuhan Sidi ingkang sedaya sampun paring pambiyantu wujud punapa kemawon saking tebih-tebih dinten saderengipun dinten menika ingkang saestu sedaya pambiyantu sedaya pisumbang panjenengan sami saged hangentengaken sesangguman kula tiyang sak keluarga Pak Walyanto Ibu Rumiati sagedipun namung ngaturaken sangat ageng matur nuwun mugi sih kadarman panjenengan ndadosaken amal kesaenan tansah pikantuk liru ingkang satraju miwah bebungah ingkang malimpah wujud rezeki ingkang langkung kathah lan barokah. Ingkang pungkasan mbok bilih wonten kuciwaning bojokrama anggenipun kula tiyang sak keluarga nampi saha nanggapi rawuhipun panjenengan sami wiwit saking papan palenggahan mbok bilih mboten saged ngaturi papan palenggahan ingkang langkung ketimbang menika lan samukawis babipun sak mangkih ing satemah sedaya kala wau sak mangke ndadosaken kuciwaning panjenengan ndadosaken kirang rena penggalih panjenengan sami kula tiyang sak keluarga tansah nyadong pangabsami ingkang sak kathah-kathahipun saking kula pribadi mbok bilih anggenipun kula minangka talangaturipun kadang sepuh kula Pak Walyanto Ibu Rumiati matur wonten ing papan menika pinanggih sedaya kekirangan ndadosaken kathah kalepatan sae saking tata basa tuwin tata krami kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mbok bilih namung semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken kula akhiri Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injih tepapak diceringkeng kaping 3 wedharing pangandika pasrah panampining putra temanten ingkang sepisan pangandika pasrah saking keluarga Bapak Walyanto ingkang wedal sak mangkih rasa nyuwun gungan dumateng piyaripun Bapak Mardi Matio Atmojo kinarya cundhakaning pangandika. Kunjuk nuwun sewu keluarga saking Bapak Sutardi ingkang kepareng nyuwun gungan dumateng piyaripun Bapak Mardi Matio Atmojo kinarya cundhakaning pangandika saking keluarga pisan Sutresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saestu sepidah adi mas kula Tardi sekalian Sri Mulyani langkung rumiyin ngaturaken salam taklim kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasarasan keselamatan tansah tumanduk dumateng wabil khusus panjenenganipun Bapak Walyanto sekalian sumurambah sedaya para sami rawuh wonten ing paregyan jelimen ing rahina siang samangke. Sagung para lenggah ingkang tuhu kinurmatan salajengipun kula mung kepareng matur bilih sowan kula niki Adi Mas Tardi sekalian Ibu menika mbeta asta-asta ingkang boten misruwa keparenga panjenenganipun Bapak Walyanto Ibu Rumiati keparenga nampi najan mung boten misruwa pikajengipun mriki hanabawana sami anggenipun rerakatan anggenipun bebesanan antawisipun Bapak Walyanto sekalian kalian adik kula pun Tardi sekalian. Ing mriki ugi kula kasinartanan dlancang seta ingkang labetipun dlancang seta wonten Redana. Ananging wilanganipun mboten mangertosi ugi mangke pikajengipun tadi keparenga katampi kalian panjenenganipun Bapak Walyanto sekalian. Ingkang pangajab mugi-mugi saged hangenteng-entengi anggenipun amiwaha putra putri siwinipun ingkang ansesilihipun Ria Nur Hidayah ingkang kala wau sampun kajab saha kabulaken kalian putra-putranipun adik kula Tardi sekalian Tri Mulyani ingkang sesilihipun Ilyas Pratama Purta. Dene salajengipun kula mangke mbok bilih sampun purna samudayanipun
rombongan saking Geneng Dhuwur, Mbalak Geneng Dhuwur, Tegal Dawa, wewengkon ing Kabupaten Sragen Jawa Tengah. Daya-daya nyuwun pamit. Amung kula saestu nyuwun sangu Pak Waliyanto nggih. Sangunipun boten raja brana namung doa pangestu mawon. Mugi-mugi sak jengkar kula saking sasana parejan mika ing margi-margi ngantos ing dalemipun suang-suang tasah manggih kawelusungan widodon ing sambikala mboten walon alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Mekaten ugi ing mriki ngantos paripurane gati benjang napa mangke tansah pikantukaken agungane Gusti keselamatan mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa ugi. Ugi kula wau sowan marak mriki bilih kanthi rencang beto 7 gerbong nek mboten salah napa gangsal gerbong kereta wau dadosaken rebot repotipun Bapak Waliyanto saestu kula minangka sulih sarira saking panjenengan kula tadi mawantu-wantu nyuwun sih lumantar samudra pangaksama ingkang tanpa pepindhan. Panjenenganipun para rawuh para lenggah ingkang winantos sagunging pakurmatan mligi katur kunjuk wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Tardi sekalian Ibu Tri Mulyani. Atur ingkang sepindah mbok bilih kala wae ngajeng sampun ngaturaken salam taklim so salam kawilujengan. Mugi kunjuk dumateng kadang sepuh kula ninggih Bapak Waliyanto sekalian Ibu Rumiati sak gotrah keluarga kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsulipun mugi-mugi kawilujengan katentreman mugi tansah kajiwa kasarira kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Tardi sekalian Ibu Tri Mulyani sak panderek lumebero dumateng keluarga panjenenganipun Bapak Waliyanto sekalian Ibu Rumiati. Panjenenganipun para lenggah ingkang winantos sagunging pakurmatan bilih atur ingkang salajengipun wonten ing nguni panjenenganipun Bapak Tardi sekalian sampun kepareng anglarapaken putra jalunipun ingkang asesilih Bagus Ilyas Pratama Putra ingkang wonten ing rika lenggahan siang sonten piniji menika sampun kepareng Kajatu Krami utawi Hanjatu Krami anak kula Rayu Rianur Hidayah kaleres putra putri saking panjenenganipun Bapak Waliyanto sekalian Ibu Rumiati. Awit saking menika kanthi asta kekalih saha bombong mongkok birawaning manah sang pinanganten jalu katampi kalajengaken mbok bilih wonten ing ngajeng sampun kawontenaken ijab saha kabul antawis tabuh sedasa enjang ugi kalajengaken wisudaning sang Serat Maja temanten Sarimbit antawis tabuh setunggal kala wau kanthi panjurung pamuji panjenengan sedaya. Khususipun Bapak Tardi sekalian Ibu Tri Mulyani sak panderek wisudaning sang Serat Maja temanten Sarimbit Purwa Madya Wasana tansah manggih rahayu kawilujengan kalis nir ing sambikala. Kelajenganipun ing uni panjenenganipun Bapak Tardi sekalian Ibu Tri Mulyani anggenipun nglarapaken sang pinanganten jalu ugi kinantenan angsal-angsal ingkang sakmenika dadosaken bombong mongkok birawaning manah panjenenganipun Bapak Waliyanto sekalian. Lumantar kula katampi panjenenganipun boten saged paring piwales ingkang awujud punapa-punapa. Namung masrahaken wonten ngarsaning Gusti. Mugi-mugi sedaya peparing panjenengan pikantuk leliru saking ngarsaning Allah Subhanahu wa taala jumbuh kalih amal kesaenan panjenengan. Kelajenganipun ing uni ugi sampun masrahaken redana ingkang lemebet wonten ing drancang seta. Ingkang kula piyambak ugi mboten mangertosi cacah sawilanganipun kula tampi kanthi suka bingaing manah. Kelajenganipun sak mangke badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Waliyanto sekalian Ibu Rumiati. Ing pangajap mugi ndadosaken pangenteng-enteng anggenipun ngentas pitulus sang Serat Maja temanten Sarimbit wonten ing rika lenggahan siang sonten piniji menika. Kelajenganipun mbok bilih sak mangke pahargyan prasaja ingkang kawengku dening kadang sepuh kula. Nuhun inggih Bapak Waliyanto sekalian Ibu Rumiati sampun kepareng cekap
utawi sampun kepareng paripurna panjenenganipun tebih saking panundung namung nderekaken wilujeng kundur mugi tansah manggih rahayu kawilujengan kalis nir ing sambikala sak marga-marga kepanggih kalih keluarga wonten ing griya soang-soang. Mbok bilih mekaten semanten ingkang saged kula aturaken pinangka talangatur saking panjenenganipun kadang sepuh kula Bapak Walianto sekalian. Kula nglenggana tasih kathah kekirangan saha kegilafan awit cubluking pangertosan kiranging sesrepan sahandaping pawiyatan ingkang kula sandang kula pribadi mawantu-wantu tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami kanthi puput pepuntone ngatur hayu rahayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dicerengkeng kamping sekawan niki pedharing pangandika luhur ular-ular utawi mahita sasana. Kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Pujono SAG sasana pangandikan klaturaken lan sampun kasuwun kapungkasan kanthi donga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala Allah ta'ala kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa mini amma ba'd. Monggo sareng-sareng kita ngaturaken tasakur raos syukur dhateng Gusti Allah awit sedaya kanikmatan karohmatan hidayah maunahipun sehingga ing dinten menika panjenengan sedaya saged kempal manunggal silaturahmi wonten papanipun kadang kula Mas Walianto saha Ibu kanthi kebak berkahing rahmatin Gusti Allah. Sholawat dalah salam tansah kunjuk dhateng handika kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ngantu safangatipun sae wonten donya langkung-langkung safangatipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin. Ibu bapak ingkang hormati, dinten menika panjenengan sama sami rawuh wonten papanipun Mas Walianto. Nek teng sidi jenenge Mas Kuat Pak Tardi niki. Ning sing ajenge Pak Walianto. Sami sareng-sareng netepi undangan ing dinten menika kasuwun nderek donga pangestu anggenipun Mas Walianto Mbak Rum menika ngentas pitulus darmaning sepuh nggih menika mala kramekaken putranipun. Mila panjenengan rawuh niku hukumipun wajib Pak. Wajib rawuh wonten ing menika. Mboten sekedar ayo ketok wae sing penting iki karo wis ketok. Aku ora penak karo Kang Kuat. Mboten ning wajib menika ngeten nggih. Wajib nindaki wonten ing papan kita sami wontenaken resepsi menika nggih. Lan ugi menika tunggaling kerahmatan jenenge Mas Walianto sesun mala kramekaken minangka darmaning tiyang sepuh. Nggih to Mas Wali. Wis pirang-pirang dina pirang-pirang sidi sametakake para dulur-dulur do ewang-ewang ndaya-ndaya arep istilah basa ing pundung sidi menika arep istilahipun iki ya gaweke istilah iku anake iki disenggata, dilumprahke. Mula teng mriki jenengan diarani wong digawe iki lumprahan. Bab nglumprahke putranipun. Pak Kuat wis pirang-pirang dina wis samekta ing gati, dina iki pupuk ing acara, tumunging acara ing pungkasan dirawuhi para bapak ibu sedaya nggih Mas Kuat. Niki ampun dipikir, wah iki aku rugi apa ora ya? Ampun ngaten nggih Pak nggih. Nggih, oh bapak wah iki piye ya kira-kira teko apa ora ampun. Engko nek geguyulik jamat ora sumbut jenenge Kuat ngoten niku. Nggih ra kayadi nggih niku. Wis diniati bismillahirrahmanirrahim, insyaallah kuat kabeh-kabeh. Bapak Ibu ingkang hormati, nikah niku adalah ibadah. Mula ana hadis wau
annikahu sunati faman rohibangan sunati falaisa mini. Sing sapa umatku wis nderekake nikah kuwi kaya dene ninggake separo saka sunahe Rasulullah. Mula Mas Elias, Mbak Ria, jenenge Mbak Ria Nur Hidayah kali Mas Elias Pratama Putra wis netepi sunahe Rasulullah. Mula nikah ki diarani nikah sing ibadah, sing mulya, sing agung. Mula sing do rawuh ki melu donga pangestunipun. Mula nikah ki diarani nikah barokah. Barokah sing nindakake nikah Mbak Ria kalih Mas Elias muga-muga barokah. Barokah sing dadi wong tuane Mas Walyanto, Pak Tardi barokah. Barokah sing do tandang tulung, barokah sing do ewang-ewang sak lebare barokah. Nek njuk jenenge ngaten iki barokah ki apa to Pak Puji? Barokah ki tambah apik. Dadi sakwise Pak Walyanto, Mbak Rum nganake walimah nikah niki muga-muga tambah apik pasedulurane. Tambah apik le dadi wong tuwa, dadi darmaning asepuh iso ngentas pitulus marang putrane. Niku nikah. Mila kula nate maca setunggal hadis menika ngeten Jawa niku. Menawa sawijining muda-mudi kuwi kok ngleksanake nikah kuwi setan rasane marah-marah sengit. Jalaran menapa? Nikah kuwi ibadah sing membalikkan perkara sing barang haram dadi wajib. Kuwi setan sengit, marah-marah. Mula ajakane setan iku nek wis ana wong wadon, ana muda-mudi do runtang-runtung. Nah, ngono wae rasah lek nikah. Penak Mas rasah nikah niku nggo jenenge gendakane go mayeng-mayeng, gitu. Jajan murah ngoten niku wis tukoke bakso Bali wis iso nganu, tukoke pentol Bali wis oleh napa ngoten niku sak peturute ya insyaallah muga niku setan wis jan sengit banget. Mula sok sintena tiyang ingkang muda wis nglasake nikah dijamin dadi barokah ngoten niku. Mula kula matur dhateng ya warga sidi sak utengane mbok menawa sing bujang-bujang sing urung do nikah yo lek nikah kira-kira sono ora bakal Mas nikah ki bakal kere ki ora Mas. Insyaallah sempulur. Takono karo Mas Walyanto ki biyen gek urung nikah ora sugih ya Mas yo. Wis nikah nang PT duwite pas-pasan mboten ngoten ki. Bali nang desa makarya sesawak saiki alhamdulillah nyambi ndek usaha nang dekor iki. Niki ngen kerjane Mas Walyanto dhewe dadi mung ora bayar ya Mas iki ya. Golekane gratisan. Nggih, niki karyane Mas Wanto sik kerja mayeng-mayeng niku. Dadi jenengane sing sederhana ben ora bayar nek apik-apik ya ngono Mas ya. Nah, ten niku. Dadi ibadah barokah. Niki niku, bayi barokah. Dadi monggo dateng para pinanem ingkang sampun ora usah kuwatir Mas insyaallah. Alah wong kula dhewe iki biyen yo ngeten niku jeneng tinggal bapakne wis mati, yo nyambut gawe rung di bojo. Nyatane ora cukup mbasan dibojo oleh penghasilan tak ngunu tunangan jenenge ta'aruf ngunu kangen niku ya cara ya sempulur ra ketung yuk biyen molimo dhisik madhep mantep melu mara tuwa 5 tahun Mas kula melu nang kono gaweane gawe gendeng nah niku nggih bakul gendeng wis ning kira-kira nang kene iso gawe Mas kula balik rene nang kene ngecer-ngecer rabuk niku nggih ya Mas kowe cok tuku to ya nah rabuk alhamdulillah ya iso nyekolahke anak ya rampung ning efeke boyok kerep loro angkatane kan 50 kilo. Kula alhamdulillah saiki wis leren Mas ora patek wis ora oleh ngecer sakniki harus lewat anu anten niku. Hidup nggih ngaten niku rasah kuwatir Mas insyaallah ya kita sedaya menika oleh berkah Gusti Allah ya insyaallah niku. Nikah niku kan khairu minad dunya wa ma fiha. Dadi nikah kuwi luwih becik timbangane donya sak isine. Nah, wong nikah ning ngaten niku penak. Kalau wau kok setan sengit napa membalikkan perkara sing mane haram jadi halal. Contoh, wingi Mas Elias karo Mbak Riake pegang tangan durung oleh plek rana plek ini. Wingi nek sakniki megang ping 10 oleh ganjaran malah ngaten. Wingi aji pika-sepi kiwe utawa nyium wis urung anu sik haram nek saiki wis halal ku arep plek-plek nyum-nyum monggo Mas bebas nggih. Nggih. Wingi arep rangkul-rangkulan wae ndak noleh rono lurene ya Pak Dukuh. Ndak kunangan. Ning saiki alah ngrangkul terus ngono nek kunjaran ngrangkul mak tak tinggal Bali. Oleh ganjarane lipat lan di ngapura kabeh keluputane. Mula do nikah timbangane ming dadi demen-demen yo aneng penak Bro. Ah mboten ngene niku.
Nek konangan ora penak ya Pak Duko ya. Niki guyon soalnya CS kula Pak kanca kula. Ora tau lorati mamane ngono. Terbuka Pak. Piyayi putri gabak semana entengan tur ya luwes teng pundi mawon nyambi supir meneh. Ha. Niki. Dadi ngaten niku, donya saiki luwih apik. Mula nikah. Nggih. Ajakane setan iku nek wis nikah ki setane sengit. Mula setan lek nggodha sik ana meneh Mas. Engko nek wis nikah ndelalae ki ana kon lek pisah pegatono. Tak engko karo Pak Dukuh melek dicadhong meneh. Mboten ngaten niku. Nggih, dongane ajakane setan ki lek pegato ngoten niku. Bab ning nggodha nikah wis ora berhasil. Pegato. Mila presentasi niku nikah niku barokah ning perceraian niku ya diridani Gusti ning perbuatan sing ora disenengi. Ning kok ya do ditindakake bab napa darurat ngoten niku. Sing tak turuti gandeng jiran wis maune barang haram dadi halal ditindakake apa patune lan uga nikah ki fungsine iso ningkatke ekonomi Mas. Tak takon. Mas Elias niki wis gadah pekerjaan dereng? Sampun alhamdulillah. Mbak Ria ya wis nampa penghasilan alhamdulillah. Iso ningkatke ekonomi Mas. Contoh biyen misalkan urung iso nyambut gawe saiki wis iso nyambut gawe iso ngrejekeni karo Mbak Ria. Po pirane? Nah niki kewajibane suami ya saka nafkahe jenengan penghasilan dilubare karo Mbak Ria. Nek wingi gepek dhewe, nggih to. Nek sesuk nangane Mbak Ria sepiro-sepiro sing Mbak Ria nampa syukur alhamdulillah. Sok sapa wanita gelem nampa syukure rezeki Gusti Allah maka den ngapura kabeh keluputane lan uga digampangake rezekine. Ngoten niku. Aja nek kek bayare sak yuta wah seneng dirayu-rayu ganti hari mergo mengenai 300 menceret pautane ampun. Tengok kondisi ekonomi Mas Elias. Dadi kekarapan iki aja manut napa keinginan ning manut kemampuan. Nggih mboten Mas. Dadi ngoten niku ekonomi ngoten niku tertuku kemampuane misalkan Mas Elias ki bisane gek tuku motor ya Vega lah niku sang arep-arep sing Vario sing 1600 cc rasah wong nek nggo mlaku nang Sribit ya padha ning ati-ati nggih to. Nek mboten ngerem tekan Somprang ya wassalam. Sami nggih to. Kemampuane niku kok ke jam gek 100.000. Karo ndeleki jam piro iku Gusik, durung 2:30. Karo 100.000 ayo rasa dipeksa sing sak yuta. Wong sing ngerjam sak yuta ki nek jam yah niki gek jam 2:20. Napa nek jam sing regane 100.000 saiki jam 1 kan mboten. Nggih sami nggih to. Ah ngeten niku diukur karo kemampuane jenengan. Aja keinginan. Nek keinginan iki ngobrol, wah nek iso iki yo kredit motor. Engko sing apik ning keinginan kila ngaten kemampuan ki bayarku mung semene ya tak ngentek engko sing tak nggo ngenehi bojoku pira, nggo anu pira, tak nggo lumrah pira nggih to. Kan urip nang masyarakat iki ora liya saka jenenge lumrah. Teng Sragen nggih sami to nggih. Umum wong karang jarane mbah-mbah utawa cah nom nek ora lumrah ki ora umum wak puji napa kalah karo WC. Ngapa? WC ana WC umum kok wong ora umum. Nah nggih mboten. Ah wis barian pira nggih ngaten niku pira ngeten niku. Ngaten nggih Mas Elias. Terus upamane wah mampu iso tuku susu kekeri ora usah tuku apa sing sak ndure Avanza. Alah yo padha wae susu keri nang Sribit ya nang udan ora udanan tekan kono ya iya malah iso mbleduki sing motor apik mobil apik-apik. Ngaten niku to bur-bur wis nggo bledug. Nikmati mawon ngaten niku. Hidup ngaten niku dinikmati mawon. Dadi ditata ekonomine Mas. Ajeng pripun niku jeneng wanita. Nuwun sewu Bu. Bu Sragen nyuwun sewu. Wanita ki asline isinan, nggih mboten? Isinan. Nek sing lanang mlarat ki ya isin kok, nggih to? Nggih mboten? Nggih. Ha wong upami contoh mawon nggih ampun dadi lorati. Nek ibu-ibu jilbabe pinten Bu jenengan? Kathah gitu. Wah lunga iki jilbaban, lunga iki jilbaban. Ning peci ngeten iki kula mendhe loro. Nggih mboten? Wis cukup nggih ngaten niku. Ha, ngaten niku. Anane ngaten niku. Mila saking menika Mas Elias ya dijaga gengsine wonten ning ya kuwi keinginan mau aja keinginane manut kemampuan. Nek kirane ya wis mampune ngaten niku. Kata-kata sak menika niku napa nggih? Iki Mas Elias, risiko dalam kehidupan. Nek sing lanang kuwi sugih, kuwi sing wedok melu ayem sugih. Kejunjung derajate. Upama Mas Elias ki dadi lurah sing putih mesti disebut Bu Lurah. Nggih mboten? Kedunjung derajate Mas Elias duwite saiki melu ngrasake. Ning sing Mbak Nur ndelane bupati
Mas Elsa jenenge Pak Bupati mboten, ya muni sapa kae ngoten niku. Apa supire apa ya ngoten niku. Derajat ki ngelu dadi swarga katut ngene niku. Ngoten niku tiang putri niku. Ngeten niku. Mila ditata ekonomine Mas. Kula pindah malih notomi. Ajeng napa-napa tata ekonomi. Jenenga mblantir ki nek ora nyambut gawe, suatu saat sing Mbak Ria ya lepeh. Iso Mas aku njaluk tanda tangan aku arep dadi TKW. Bape ora tokne hasil. TKW napa? Tenaga kerja wanita teng luar negeri niku. Ning ora ana sing maksud esah, Mbak aku njaluk tak gawe TKP. Ora ana tenaga pria niku dadi TKW. Bab ora kuat. Engko muntah-muntah ora kuat, aku terima pegat bae kok Mas. Niku gara-gara ekonomi. Sing kelorone mergo dhuwur derajate sing putri. Ah niki teng Grimulya niku ana 2/3 niku bab ngeten niku. Sing biyen sing putri durung nyambut gawe mbasan nyambut gawe hasile akeh ngempelengke sing putri. Niki tak suwun Mbak Nur aja nganti arep panjenengan iki blegedu dadi sugih dermawan eling sing dadi kepala rumah tangga sing dadi presiden iki Mas Elias Dibur. Ngaten niku rak do kepenake nggih. Kula ora usah neka-neka mangke ora banyak dalil wong ora ana kiai ning kenyataan dalam rumah tangga. Ngaten niku. Nah, mila saking menika semindah malih ditata ekonomine. Ngaten niku. Nah, Ibu Bapak ingkang hormati, saklajengipun bersyukur niku anane nikmati Gusti Allah Mas. Rezeki menawi wonten tambah ya diinfake. Disedekahke nang anak yatim piatu, fakir miskin, kiwa tenganmu sing perlu bantuan, ora iso bantuan bondo ya tenagane. Iso lumrah umum nang masyarakat. Nang iki tradisi ana do kerja bakti ya melu kerja bakti. Sambatan ya ana sambatan ya melu sambatan. Nggih. Perkara awake dhewe wis usaha kok urung ora rezeki akeh ki wis dititak Gusti Allah. Mula sugih kuwi wis dijatah Gusti Allah Mas. Nggih. Sudih ki dijatah karo potongan. Nek potongane kana Pak Waliyanto ki ya rada patek wanu nek sugih soalé nggih. Nggih soalé pekerja kuat ning ya alhamdulillah mampu. Ning nek Mas Elias barake potongane iki wangune dadi wong sugih. Nah mila saya menika kanthi sugih menika jatah kaya dene wong gendurian iki kok. Wong gendurian iki arepa jenengan ora tindak nek tindak aja muni ngarep jemuk gendurian ampun ngoten wong jenengan urung mangkat wae jatahe gendurian wis digawe kok jenengan pas lara wae jatahe dikawake kancane nek gendurian jarani jatah ning gendurian iki netepi dari le undangan iku saka sing dihajat. Nah, sugih ngoten niku, sugih niku wis diatur Gusti Allah. Ning aja lali nyambut gawe Mas, golek pangan rezeki kanggo ibadah nang anak putu kok nang bojo, nang anak nang bojo kuwi adalah ibadah. Bahkan suatu saat ketika Rasulullah wonten Masjid Alim ana warga jamaah sing klidik-klidik liwat, "Duh, kae Pak Alif kok ora mangkat ngaji napa?" Ana kancane kae kan ngarep nganu golek watu buruh. Anjuk kancane ngendika, "Wah, wong masane masjid ngaji kok malah nyambut gawe glondong meneh apa nganu dadi tukang sinsu Mas Supri." Ibadah asal diniate nggo golek sandang pangan rezeki, nggo anak bojone insyaallah barokah rezeki kabeh dadi amalan sing soleh ngungkuli le kaulele ngaji. Ngaten niku ning diniate nggo kecukupan keluargane. Ibu bapak ingkang sekawan, gandeng mau sing barang haram dadi halal. Mula Mbak Elias, Mas Elias, Mbak Ria ditata keluargane kanthi oleh kencana napa-napa niku anak utawa keturunan sing iso nerusake perjuangane panjenengan. Mula mengkit mangko bengi wis oleh Mas, ayo sengkut gaspol. Nah, gaspol monggo, anek digas kok dipol direm dadi ngoten iki to. Nah, monggo wis sak jenengan. Mula kanggo keturunane panjenengan. Insyaallah kanthi keturunan jenengan siji apa loro ngalek inget program keluarga beran ya wis 2 orang cukup atau berapa monggo sing penting iso neruske perjuangane panjenengan. Ngaten nggih Pak, kula le matur mboten kathah nek mboten dikon paswalnya kula cok mboten bab engko ndak darani gedang apa pakel kula ya ngeten niku nggih. Kila-kila ngeten mugi-mugi temanten sak rimbit mboten sak kembaran nek kembaran iki dadi papat sak rimbit tansah pinangan keluarga ingkang ayem tata titi tentrem sakinah mawaddah warahmah pinaringan putra soleh lan solehah bakdane Mak Waliyanto Mbak Rum tansah pinaringan berkah barang Gusti Allah bakda digawe ora ana alangan sawija bahkan turah melimpah.
Ngaten nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih, mekaten monggo sami kita dongaaken sareng-sareng lilil ata hadiniyah wisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidina awalina wal akhirin wa radallahu tabaraka wa ta'ala an sadati rasulillah ya ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'amin hamdan yuafi wa yukahu maida ya rabbana lakal hamdu kama yambagi wajhika wa adil milsonik. Allahumma barik lahu wa wajjah baina wa khair barakallahu laka wa baraka alaika wa janga bainahuma fi khair barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainahuma fi khair. Allahumma rabbi habli minas solihin Allahumma rabbi habli minas solihin Allahumma rabbi habli minas solihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'al muttaqina imanan. Allahumma as'alukal huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana dzalana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbil izzati ngamma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten kupat januing tuwa wonten sedaya lepat ngapura akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami sekeluarga mengucapkan selamat menempuh hidup baru Mbak Ria Nur Hidayah dengan Mas Ilyas Pratama Putra. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Wedi, selamat menempuh hidup baru untuk Mas Ilyas dan Mbak Ria. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Kami sekeluarga mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak Ria dan Mas Ilyas. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin.